Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Aku diguyu Mbak Tata pemirsa. Apa suta? Lah wong entek cah-casanku kuwi entek iki aku nunut nggone buke lho ya. Aku tak titip wong. Aku wis ora apa-apa iki ning kene iki Gak apa-apa berarti mbuh konten yang keberapa? Ndek bengi siji ya, Dek ya. Terus ketemu karo Bu sapa Mang Elpi Sukesi? Bu Elpa. Bu LP juga. Bagus aku mau lali aku pemirsa. Mesti ibu buatan percadas kalau itu loh. Masuk Bu LP Sukesi. Oh nggih. Terus ketemu sama Mbak Lutfi dan juga ibunya. Terus sama ibu Sopo mau. Terus numpak speedboat Mbak Tata Janeta Natabata toh. Ketemu ayang Beb. Sing rupane koyo Amarzoni. Lah. Jenenge Mas Marcel. Niki tak unboxing nih pemirsa. Pemirsa alhamdulillah niki angsal roti. Roti bulu pandan niki pemirsa nggih. Roti bulu pandan. Terus niki ada bumbu-bumbunan toh pemirsa. Cuma bari jek sisan. Bumbu-bumbunan toh pemirsa. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo mak pemirsa kene nggone parkiran montor. Repiu aku nduk. Isine napa mawon, Bu? Kula Kan tahu. mboten ngertos nek isine nek teng mriki kenapa mawon. Apa lama ya, Bu? Ano tahu. Iwake. Isine teng besek. Iya. Nggih. Isine napa roti? Roti. Terus kalau nek niki kok nek kono nduk nek becek gedang. Terus ini lho. Undun kuno kan diadai godhong jati. Iki ta pemirsa. Cuma nek tahu ambek jangan iwak to. Ini acar lho. Acar iki. Bismillahirrahmanirrahim. Acar rabu siem. Ini pemirsa tak dono jenengan. Nek nggo mamgo. Weh. Apa meneh? Apa iki? Iki apa dah? Tento niku. Kacang abang. Kacang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bersih-bersih pemirsa. Enak, Mbak. Enak. Kalau werek Bu, aku bersih-bersih pemirsa. Bersih mobil ini cuci muka dan lain sebagainya itu. Sebetulnya gak meneh kae. Aku ini lagi guys, maksudnya mereka mboten ngenten nggih Bu, langsung. Ora. Ya langsung pamane jajan-jajanan. Nggih. Terus anan sego dikok ning gone anu ngono. Ora wae iki nek reno-reno bumbu-bumbu ngene Nggih. jarang gak ngene ya, Mas. Jangan tempe karo buncis. Aku tak lanjut ya pemirsa. Mak. Mak sama Bu. Mak Yun. Kok wong ilang sedeng. Aku ngecas lho pemirsa tak tunggu nih. Power bank. Nggih tuku ya. Wis kempre gak kena tinggo nyotang-nyoteng. Baterai entek pemirsa. Kita ya, usah di. Kok enggak gas? Ora Mbak Tata. Jadi menurut tetanggane Mbak sing lagi punya gawe ini, bapaknya adalah aku
ibu yang dibuang apa ditinggal biasa mati HP ini. Jadi yo wis duwe uploadan loro tapi ora iso ngupload soalnya kendala HP ini mati golek cas-casan terus sinyalnya yang mbah piye ki mang gak ngupload ngerasa. Tapi lanjut ke Madiun. Matur suwun nggih. Bapak dan Ibu yang punya gawe dibetani berkat. Buku tamu ditulis saudara Mbak Jessica. Jiro lupa papat matur suwun tahu mbah mesa muga-muga ndang mlebu keng anu apa cas-casane lumayan kok seprapat nek untuk tambahan batu apa itu loh cas. Kalau jek aku pas apa jekane ning ngono. Kan mangga maneh. Mbak Jessica sama nek ngupload bang HP ne hamban rada-rada ngono. Ketika aku minta apa-apa Ibu. Berarti ngupload engko lah apa-apa engko bengi nek pokoke tekan ngene dinarang gak tak upload yo. Jam piro kok gak apa-apa. Wong sampean upload iki gak apa-apa. Nah, menurutku sing ndang becak-becok ndang diupload ngono. Ndang terus aku kendalane ikune ngedrop apa mati, baterainya entek. Gak iso ngupload kudu ngenteni anunan. Terus lombok pemirsa. Mantan spermamu. Kok nek nang tinggu dibukane. Gampang. Duh ya lali gak tuku ngombe ya Allah. Lanjut ke Madiun. Tape gedang jenang dadah pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Grimes nih pemirsa. Ya ampun pemirsa makanya dilanjut. Cus 8 menit. Selamat malam sugeng dalu nggih niki sampun menuju ke Madiun kok menuju ke Madiun niki wis tekan Madiun kok. Bar saka Ricis nggih wis tekan Madiun iki ning Ricis Mama Indah nggih. Endah yo alias Putri Kembang Klopo. Kan sekalian ketemu adik kula di ini kok malah Mbak, dulure sampean rek walah. Wah, ayu dhuwur-dhuwur kok londo iki, Mbak. Emang dhuwur-dhuwur Ibu. Kula tak sekecen. Awake rek apik-apik. Dhuwur memang, Bu. Sekilas yang siji kaya almarhum Aldarisma aja eling sampean. Ulah cantik. Niku wis asline mirip mamah kadang niku, Bu. Iki. Nek kula dimirip sama mamah niku kadang. Wah, tenan lho. Aku nek adek wong tek ayune kaya ngono tek dhuwur apik. Yang dulur-dulurane Mbak Jess tenan pemirsa. Almarhum ome kula tinggi.
Lah iya ya Allah. Cantik. Wah, ayu. Masya Allah, tabarakallah. Lah kendilan ke ayu-ayu. Heeh. Kulitane api-api. Iki lah terutama bulur. Lurah lah sekarang. Lagi kasmaran. Ya Allah. Bareng ngono, sopir speedboat dadak koncone. Mbak Angel karo dulure Mbak Ira. Ayo, ndang. Tinggal Om Angel kosong sih. Kan Om Angel awel. Dia mah Intan yang ngono. Intan Mbak Angel tinggal berdua sama Mbak Indah. Intan ikut Mbak Angel saja ya. Oga, aku melok ibu ae. Ayo kita jalan-jalan. Aku boleh ikut ke Nggih, Pak. Jalan-jalan badhe pados oleh-oleh. aku aja. Ya. Oke, ayo. Ayo jalan. Monggo, Pak. Mencari oleh-oleh. Hujan pemirsa, Madiun hujan. Hati-hati loh. Si kuning nih kono. Dan terus panjang jalan mana? Kan pengen makan apa? Urung Indo. Lah nggih, aku kenyang terus sih. Ijek barek. Sepanjang jalan. Ya gampang kok, Dok. Karena dia itu kondisi vlog dan masih barek. Yang kosek, Dok, ya sabar ya. Tak mencari oleh-oleh itu. Apa oleh, Dok? Mampir kene niku mboten. Apa? Ibu kan pernah mriko oleh Ka'bah napa niku? Lah nek kepengen yo gak usah gak apa-apa, nek sekiranya Mbak Iya sijik wektune nutut yo gak apa-apa. Ibu manut tok, Dok. Lewat kan Iya, lewatan. Terus baru pulang. Iya. Lah yo nyantai to, Dok. Nyantai. Kondo Mas Jaki ya, Beb. Aku tak nganu sik ya, Beb. Dek wingi ngenten, Bu. Ya aku lah nginep. Terus nasi dene mek ambek ya wis nek ambek ibu. Ambek ibu boleh. Oke. Pokoknya ngrentan ibu. Iya. Ngenten niku Mas Jaki niku aman. Bu. Aman. Gini, Pak. Alhamdulillah, Mbak. Ngono aku latihan. Alon-alon ae pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Kayak apa kayak? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nduk lur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan dia bisa kembas dan aku tidak naik. Amin. Amin sing banter kan. Amin. Entar tumbas balik aja ya. Iya. Tenan lo yo. Janji. Mengingatkanku dengan seseorang yang mau. Oh iya. Gila guys, kok nek Intan tumbas. Mbak Jess dijak peratan. Iya. Sibuk mah beli. Monggo. Selamat datang. Monggo di Monggo nih Dewi. kita ke sana oleh Mbak. Cari oleh-oleh. Yuk Mbak. Alhamdulillah. Mbak sepurane. Gak boleh ngono. Pilek Mbak. Intan lagi pilek. Mbak Sebundi Mbak aku yang pilih Mbak. Kenapa? Kaos Madinah apa Mbak? Udah brem. Oh brem, lainnya brem apa Mbak? Sambal pecel madu mongso. Oh satu sambal pecel madu mongso. Apa Bu? Kamu nyobain dulu. Iya. Serba 6 semua Mbak. Ibu mborong guys. Nek bluders. Alah, Mbak. blenger nggih Bu. Serba 6 Mbak, seumpama ini ya 6. Terus seumpama ini ya 6, serba 6 semua lho Mbak. Niki ting ting. Kok pondok ini ki welut. Blut. Mbak Jessica Bu. Kenapa Ibu ngene iki? Iki gak entong sampean apa ya? Sing melar-melar. Teng kok roti. Malah. Ibu mirsani riyen cuma menten sing menarik. Nduk sing sekiranya awake dhewe ora tau tumbas ngono. Nggih. Dilek kula 6, pokoknya serba 6 kabeh. Kula persani. Brem mboten purun nggih. Sampean pengen ora? Mboten kula. Tinggi oleh-oleh mawon. Iya, dari maksudnya serba 6 kabeh 6. Asli niku asli sale pisang. Di
Ireng-ireng. Oh nggih, 6, Mbak. Sale kan. Oh, ada yang basah, ada yang kering. Oke. Niki nyuwun 6, Mbak. 6. Nek sing kering kados pundi, Mbak? Cosi, Mbak. Oh, enak sing basah, Bu. Oh, iki sing basah, Duk. Ini yang kering. Oh, iki sing basah, iki sing kering. Ibu iki Tapi nek pegawe ya sing digoleki ya tempat sing basah nduk, ora sing tempat sing kering iki. nggih ngonten niku, Bu. Lah iki lho tanggoku baru wuwunan, aku ya wuwunan mbek cecen lah kok. Sing ndi, Duk? Basah nek kula sih. Basah? Tapi nggih nek dicampur mboten napa-napa, 3 kering, 3 basah. 3 kering, 3 basah, Mbak. Nggih. Lihat-lihat dulu, Ibu. Pokoknya sudah mantap semua. Mana yang sekiranya didoyanin. Mau piye, Duk? Lha apa ya? Duk. Blenger, Bu. Napa, Mbak? Bibirnya lagi dikasih nggak apa-apa. Promo. Ini satu kotaknya tinggal 40.000, kemasannya juga udah vakum, jadi lebih awet juga. Normalnya ini 46. Harga normalnya 46. Oke, mau? Blenger, Bu, bluter, Bu. Napa, Mbak? Brem. Ayo sing Ibu kok nawani kula? Wong Lah, Ibu kan kono sampean mbek Tata. Ditukokno kok ngomong Mbak aneh, Mbak. Bu, ngenten lho, kula Enak, Mbak. ya Allah, kula niku piyambakan Ibu. Mesti mboten kemaem. Ibu numbasno. Lah request. Udah njaluk juga. Alah, njaluk mantu. Iya ta. Gak muni lho yo. Hmm. Niki lho. Tinggi niku mawon no. Inde apa di inde yo terus anu Mbah Yi, Bunda ngonten mawon. Terus Ngonten niku mawon kula mbek Tata sampo. Ampun. Ibu bluder tenan no. hah? Itu Mak juga. Iya, Mak Gamis. Selamat malam. Saudara. Mbak Ira. Nyusul. Nyusul ya. Cuman mau lah ya. Mboten. Mak Gamis. Apa? Oke. Oke. Nggih. Purun bluder kok nggih. Yo tak paksa. Soalnya kasih kene iki yo bluder. Boleh. Ah ya. Dapatnya Alah. Tadi kan bilang ya Mbak Ira. Enggak kayak anu roti. Akhirnya ya roti. Ayo lagi. Anti anak. Iya. Kamu bukan anak bunda. Kamu anak anti ya. Bude Jess. Enggak. Anti. Enggak mau. Anti enggak mau dipanggil. Mah nemen. Mah. Gak tak boleh nih. Napa? Coba enak mah. Napa? Lah nggih niku sing meler-meler. Maco. Kamu mau apa, Dun? Hah? Milih di mau. Yang apa? Ya, oleh pura. Oh, enggak. Mau enggak boleh Bunda kata Bunda. Tidak boleh. Oh, kamu makan mie goreng aja enggak mau. Enggak boleh. Iya. Iki sing basah, Dok. Kayaknya bentuknya anu, Bu. Aneh toh? Kembang goyang. Iya. Bu kok diambil sedanten? Ibu, walah, borong guys Ibu. Kula mek duduhne lho, Bu. Lah kok terus ditumbas sih? Pon. Ampun. Kok kathah meneh, Bu? Iki jajan kacang apa, Mbak? Kacang kayak gitu. Itu penting kacang. Kacang. Mbak, akeh kolesterol, Mbak, tanggoku. Tanggoku mlakune padha Ampun. madu mongso. Ampun, Mbah Yi gula, Bu. Yo, ibuku agak, Mbak. Ibuku ibuku apa ya, Mbak ya? Aja kacang. Roti sus kering ki napa? Apa ya, Mbak ya? Apa kuwi, Dok? Iki lho. Benik-benikan iki lho, Mbak. Niki lak jajan anu leh, Bu. Jajan riyo ya? Lho nggih. Nggih niku. Kita muter lagi. Aku tidak kayak enak. Ale ora Kak umbas. Ratu umbas ratu. Sama pengen. Loh, Sama pengen. kamu kok kenal? Deh.
Ini Mbak Intan. Itu siapa? Napa meneh, Bu? Saling ya niku, Bu. Cuma bentuk. Nah niki semprong. Iki sing wis Mas Dimas sing duwe iki ning omah sik. Nggih. Nonton-nonton niku. Sing ndi ya, Nduk ya? Iki ilat kucing iki. Itu. Oh iya. Penting mboten nilat mertua. Apa, Bu? Lidah kucing. Apa senengane Dek Endah apa? Keripik tempe. Oh, keripik tempe ya san. Niku napa, Bu? Kok putih-putih niku napa? Iki apa, Mbak? Mana keripik tempe? Masih Jepang kok. Oh, ini manco juga. Apa itu? Manco. Oh, sing kayak tadi itu loh. Oh. Namanya siapa? Asdan. Asgan. Asdan ten. Asgan. Angin. Sama manco sing wijen iki sing ketan. Asdan. Manut Ibu sing sekirane doyan. Kula mboten usah, Bu. Iya, ben tondok kok Nah, kula mboten kemak mengke wong piyambakan kok. Pon. Mas Jaki suka iyo kepok. Loh, ya ini Mas Jaki. Kok kamu malah lebih inget Mas Jaki dibanding Mbak Jess? Nih. Kok Intannya lebih mengingatkan? Deh. Ya ta. Ya ta. Kok duwe aku diajak gitu. Ibu. Tes Ibu biar milih. Ibu biar milih. Kenapa nih, Bu? Sampai Mas Jaki wunan mam bintang Mas. Walah, kok malah numbasnya kula, Ibu. Pon, Mbak. Pon. Dah. Iya, besok beli mini anu fotokopi gambarnya. Ibu belanja banyak ini untuk oleh-oleh. Tanggal 4 bulan 11. Cek suwe. Oke, kembali, Bu. Oh iya. Makasih ya Mbak infonya nggih. Sampun, Mbak. Ampun, pun nggih, Bu. Tak cus. Pun. Tak cus nggih niki. Sampean Mboten. Bu Astu. 2 pun 13 ya. walah wes. Lah nggih. Wes pemirsa cus nek ngono wes.